Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi fi haqqihi wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira. Amma ba'd. Para jamaah majelis ta'lim Rohis Al-Fikrah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita nglajengaken pengaosan kita kajian kitab tafsir Al-Qur'an ingkang sampun dumugi surah Al-Baqarah ayat 52. Ayat niki tasih nerusaken peringatan Gusti Allah dumateng Bani Israel ingkang isine beberapa perintah dan larangan tumrape Bani Israel. Nggih, dados zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dipun utus, menika salah setunggalipun sasarannya adalah Bani Israel. Dan Allah mengingatkan kembali kenikmatan-kenikmatan yang diberikan oleh Allah kepada nenek moyang, kakek moyang mereka ketika zaman nabi-nabi terdahulu. Nanging saderengipun kita witi, monggo sareng-sareng kita maos Fatihah li ridhaillah wa li syafaati Rasulillah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Ya bani Israil, he para anak putune Nabi Yakub. Israel niku nama lain Nabi Yakub. Tadi Bani Israel niku anak putune Nabi Yakub. Uzkuru padha elinga sira kabeh nikmati ing kenikmatan ingsun. Allati an'amtu kang wis paring sapa ingsun Allah alaikum ing atase sira kabeh. Wa anni lan sedune ingsun faddaltukum iku wis mulyaake, wis ngluwihake sapa ingsun kum ing sira kabeh alal alamina ing atase wong sak ngalam kabeh. Terus di ayat ini Allah mengingatkan kembali kepada Bani Israel tentang kenikmatan-kenikmatan Allah yang diberikan kepada kakek moyang mereka, nenek moyang mereka, dan kelebihan-kelebihan, keutamaan-keutamaan yang telah diberikan oleh Allah kepada mereka. Lajengipun wattaku lan takwa sira wedya sira yauman ing dina, maksudipun dina kiamat, la tajri kang ora bisa mbelani nafsun sapa awa-awaan an nafsin saking awa-awaan liyane. Syai'an ing suwiji-wiji. Takutlah kamu akan datangnya hari kiamat yang pada hari itu
Tidak ada pembelaan dari seseorang kepada orang lain. Karena apa? Semua sibuk memperjuangkan nasibnya sendiri-sendiri. Bahkan Nabi loh dijalui tuling umatnya sepurane aku raiso. Tidak bisa. Apalagi anak minta bantuan orang tua. Tidak bisa. Nafsi-nafsi masing-masing memperjuangkan nasibnya sendiri-sendiri. Itu di hari kiamat. Wala yubalu lan ora bakal ditampa minha saking menungso syafaatun apa syafaat wala yukhadhu lan ora den alaf minha saking menungso nggih saking awak-awakan mau nafsun wau nggih adlun apa tebusan wala hum lan ora ana hum kedue menungso kabeh yunsoruna iku oleh pitulungan dan tidak ada syafaat yang bisa menolong mereka yang diterima wala yukhadhu minha adlun dan tidak menerima tebusan. Jadi nek ana wong saiki arek mentenggelek sok mben kalau saya dimasukkan neraka akan saya tebus dengan harta saya. Tidak bisa, nggak akan nolong. Kekayaan yang kita kumpulkan di dunia, jabatan yang tinggi di dunia tidak ada artinya apa-apa. Di sana kita tidak bisa menolong. Di sana semuanya yang kita upayakan itu tidak bisa menolong. Walahum yunsarun. Wa idh najjainakum lan elingo nalikane wis nyelametake sapa ingsun Allah. Kum ing Bani Israil niki zamane Nabi Musa. Zamane Nabi Musa saderengipun Nabi Musa dipun lairaken niku kaum Bani Israel ditulungi oleh Gusti Allah. Ditulungi saking napa? Min ali Fir'auna saking kekejamane keluargane Fir'aun. Kekejaman apa? Rupane yasumunakum kang napa? Menimpakan su'al adabi ing ala-alane adab, ala-alane siksa marang kaum Bani Israil yudzabbihuna rupane mateni kabeh abnaakum ing anak-anak lanang sira kabeh wa yastahyuna lan kemberna urip nguripake nggih nisa akum ing anak-anak wadon sira kabeh wa fi dzalikum lan ing dalem mengkono-mengkono iku mau balaun iku ana coba mir rabbikum saking pangeran sira azimun kang agung. Jadi Allah telah menyelamatkan Bani Israel ketika sebelum Nabi Musa dilahirkan itu Fir'aun ya sakwadyabolone mempunyai program kerajaan setiap ada bayi lahir laki-laki wajib dibunuh. Kalau lahir perempuan dibiarkan hidup. Program kerajaan kok ngono modelnya. Karena apa? Karena Fir'aun mendapatkan petunjuk dari tukang nujumnya, ahli nujumnya, ahli ramalnya, bahwa orang yang akan mengalahkan dia, yang akan mengalahkan Fir'aun, itu akan terlahir tahun ini. Sehingga tahun itu, ya, dan akan terlahir dari kaum Bani Israel. Oleh karena itu, orang-orang Bani Israel tahun itu sangat diawasi ketat. Didata orang-orang hamil, dan orang-orang cenderung akan hamil. Itu ada pernikahan langsung kalau intel diteliti, selidiki, apakah sudah hamil. Kalau sudah hamil, ini kapan melahirkannya. Semua dicatat oleh antek-anteknya Fir'aun. Begitu kelahiran langsung didatangi. Kok kelahiran laki-laki yang lahir langsung dibunuh. Kalau yang lahir perempuan dibiarkan hidup. Nah, semuanya itu merupakan bala umir rabbikum azim, merupakan cobaan yang besar dari
Tuhan kalian, yaitu dari Allah Subhanahu wa taala. Nguji marang Bani Israil. Tapi akhirnya Gusti Allah nyelametno ing Bani Israil, rupane nyelametno Nabi Musa. Nabi Musa niku dilahirno dalam kondisi ibunya itu dalam pengawasan pasukannya Fir'aun. Tapi alhamdulillah sakit selamat, dan selamat ini lantaran lumantar istrine Raja Fir'aun. Ini suatu yang aneh malah. Karena apa? Fir'aun yang begitu kejamnya mempunyai istri seorang perempuan yang beriman yang bernama Asiyah. Dan dari Asiyah inilah Nabi Musa selamat. Ibu Nabi Musa angsal wahyu saking Gusti Allah, ilham nek Nabi wahyu nggih. Angsal ilham saking Gusti Allah dipun perintahaken nginterno Nabi Musa datang Sungai Nil. Jadi Nabi Musa dipun wadahi ya semacam peti gitu, dikinterno kali yang sampai kalinya itu ternyata melewati pemandian para putri-putri kerajaan kerajaan Fir'aun. Bikudratillah Asiyah nemokno bagi Nabi Musa menika dan mengangkatnya sebagai anak, membesarkannya sampai besar. Jadi yang tadinya kalau ada kelahiran laki-laki langsung dibunuh, tapi Gusti Allah nyelametno Nabi Musa, diselamatkan dengan cara-cara Allah sampai akhirnya Nabi Musa dibesarkan di kalangan kerajaan Fir'aun. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kalau Allah sudah berkehendak, seperti itu. Itu yang kedua, ya. Yang pertama tadi Bani Israil. Oh, yang ketiga ya sudah itu. Yang pertama tadi Bani Israil diperingatkan bahwa kakek nenek moyang mereka sudah mendapatkan kenikmatan dan kelebihan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, mereka diperintahkan untuk takut akan datangnya hari kiamat, yang di hari kiamat itu tidak ada pertolongan dari orang lain. Maka mau tidak mau, ketika kita masih hidup di dunia ini, harus mempersiapkan bekal sebanyak-banyaknya. Karena hidup di akhirat itu selama-lamanya. Sampai budalan Surabaya itu saiki ya keresan ning kono, duwe entek. Apa jaluk sapa? Ini sing ning donya isih jaluk uang, jaluk minta tolong masih bisa. Sampai mlebu pasar ngono ya, melok buruh angkut-angkut ngrewangi wong angkut oleh duit. Tapi ning sing akhirat apa jaluk sopo? Nggak bisa. Masing-masing sibuk dengan urusannya sendiri-sendiri. Itu yang kedua. Yang ketiga, Allah mengingatkan ketika Allah menyelamatkan kaum Bani Israil ketika Fir'aun membuat aturan membunuh bayi laki-laki dan memperbolehkan hidup bayi perempuan. Yang keempat, wa id farraqna lan nalikane mecah sapa ingsun bikum kanggo sira kabeh. Mecah-mecah ing apa al-bahra ing segara. Ini peristiwa Gusti Allah memecah laut merah. Fa anjayna lan nyelametake sapa ingsun kum ing sira kabeh wa aghraqna lan ngelepake sapa ingsun Allah ala Fir'auna ing keluargane Fir'aun wa antum utawi sira kabeh tanduruna iku padha nyekseni kabeh. Yang keempat ini adalah Allah telah menyelamatkan Bani Israil yang dipimpin oleh Nabi Musa ya dengan memberikan tongkat kepada Nabi Musa yang tongkat itu bisa membelah Laut Merah. Lautan dibelah, kemudian air tadi memisah seperti ada jalan tol di tengah-tengah laut gitu. Bareng wis laut banyune pisah, Nabi Musa dan kaum Bani Israil menyeberangi laut tersebut dari
Mesir sampai ke Madian, ya, sampai ke Arab, ya. Fir'aun mengetahui laut terbelah, mereka ikut ngejar. Tapi setelah Nabi Musa kaumin naik ke atas daratan, Allah mengembalikan air tadi menyatu kembali dan Fir'aun tenggelam bersama keluarganya. Dan itu kalian menyaksikan semua. Nomor sekawan itu. Nomor gangsal, wa idh wa'adna lan nalikane janji sapa ingsun. Musa ing Nabi Musa, janji-janji napa janjine? Nggih. Janjine oh niki maksudnya nggih. Wa idh wa'adna lan nalikane janji sapa ingsun Musa ing Nabi Musa arba'ina lailatan ing dalem mangsa 40 tahun. Kanjeng Nabi Musa dipun panggil oleh Allah untuk naik Gunung Tursina. Kemudian apa yang terjadi? 40 lailatan malam ya, kok tahu. Ing Nabi Musa arba'ina lailatan ing dalem 40 bengi, 40 wengi, 40 hari, 40 malam ya. 40 tahun lah suwi ya. 40 hari Nabi Musa diceluk, diundang kali Gusti Allah menghadap Allah. Apa yang terjadi? Tsummat takhadtumul ijla, tsummat takhadtum mongko kari-kari ngalap sapa sira kabeh al ijla ing patung pedet. Atas pedet nggih. Napa pedet niku? Anake sapi. Nek anake kebo jenenge gudel. Nek anak sapi pedet, nek anak wedhus cempe, anak kucing cemeng. Pelajaran basa Jawa wonten anake gajah arane apa? Lho, gajah gede tapi anake cilik. Gleduk. Pelajaran basa Jawa nggih, diajarno Pak Indra kali Pak Riyanda. Dan ini zaman Nabi Musa dipun undang Gusti Allah munggah teng Gunung Tursina. Niku umate lah kok murtad. Ditinggal 40 bengi wae dadaan nyembah pedet apa patung pedet sing digawe karo Musa Samiri. Lho, ketepuan zaman Nabi Musa iku ana Musa sing padha jenenge padha Musane. Jenenge Musa Samiri. Musa Samiri iki gawe patung pedet ya sing iso ngomong, ngaku-ngaku nek dhek iku pangeran. Nggo saiki ngono kaya ya aku iki pangeranmu, padha nyembah kabeh marang aku. Lha ngono ku wong-wong sing awam nggih, maune iman karo Nabi Musa, balik dadi kafir meneh malah nggih Gusti, nggih kula nyembah panjenengan. Gusti pedet, Gusti pedet. Gusti patung pedet. Wong patung pedet disembah. Mimbadi saking sause iku mau. Wa antum lan ana sapa sira kabeh zalimuna iku padha ngani-ngoyo kabeh. Nah, itu ya. Pernah terjadi di zaman Nabi Musa. Tsumma afauna, lah tapi iki tsumma afauna mongko kari-kari afauna paring ngapura sapa ingsun ankum saking sira kabeh mim ba'di dzalika saking sause mengkono-mengkono iku mau la'allakum supaya ana sapa sira kabeh tashkuruna iku padha syukur-syukur kabeh. Tapi akhirnya oleh Allah dimaafkan. Dimaafkan oleh Allah supaya mereka bersyukur kepada Allah. Terus nomor buron itu, semenakeh ya. Itu nih siji loro telu langsung 1000, enak. Ada berapa bintang di langit? Hitung lah siji loro telu 4, 1 juta. Tapi ojo kondo guru matematika, sampai 3 soal matematika langsung ya, rumusnya wakil langsung jawab banyak.
banyak oleh nur sama. Asingipun wa in ataina lan nalikane nekani sapa ingsun nekake kok nekani. Wa in ataina lan nalikane nekake sapa ingsun Musa ing Nabi Musa nekake ing Alkitab ing kitab Taurat wal Furqan lan kitab Furqan. Lho niki lho. Niki dalile Kanjeng Nabi Musa niku oleh kitab ya oleh suhuf. Niki ayat niki. Jadi Nabi Musa niku menerima kitab Taurat juga menerima suhuf yang di dalam ayat ini disebut dengan Furqan penamaannya. Ya. Kenapa dinamakan Furqan? Karena suhuf tersebut atau ya kalau kitab itu Taurat komplit. Kalau Furqan itu hanya berupa satu lembaran, satu permasalahan. Disebut Furqan karena permasalahan tersebut adalah tentang pembeda antara yang benar dan yang batil. Supaya apa Gusti Allah paring Nabi Musa berupa kitab Taurat lan suhuf kalawau la'allakum supaya ana sapa sira kabeh Bani Israil tahtaduna iku padha oleh pituduh kabeh. Wa idz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dzalamtum anfusakum bittikhadhikumul ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Selajengipun wa idz qala Musa lanalikane yang kesekian itu bahwa lu mau itu dhewe nggih. Terus sing nyateti. Boten. Cateti ngerti 1 2 3 A B C D. Wa qala Musa nalikane dawuh Musa sapa Nabi Musa liqaumihi marang kaume yaiku Bani Israil, ya qaumi, he kaumku, innakum sedune sira kabeh dalamtum iku wis ngoyo sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Bittikhadhikum ijla kelawan jupuk kelawan ngalap sesembahan patung pedet mau. Jadi Nabi Musa berkata kepada kaumnya, hei kaumku, kalian telah berbuat kedoliman, telah mendolimi dirimu sendiri dengan menjadikan patung pedet sebagai sesembahan. Terus piye? Fatubu mongko tobat sapa sira kabeh ila bariikum marang pangeran-pangeran sira kabeh. Marang pangeran kang nyiptakake sira kabeh. Bertobatlah kepada Tuhan yang telah menciptakan kalian. Carane tobat fatutulu mongko padha matenono sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Lah niki syariat niki pun boten berlaku kangge umat Nabi Muhammad. Danten niki nggih. Nek zaman Nabi Musa begitu berbuat dosa, diperintahkan tobat dengan membunuh dirinya. Bunuh diri sama Nabi Musa. Wong pakai pakaiannya kena najis, itu harus dipotong, yang kena najis dibuang. Umpama kena najis telemok, ini dipotong bunderi gitu terus ditambal. Sandi kena nih telemok. Apa nih kelambine gak kayak tambal-tambalan nih. Oh yo, apa? Katoke sing duwe sound desip ini jenenge sinten? Mergo dicuci mesin cucine meledos, akhirnya dicuci nganggo molen, nganggo ngudek semen niku nggih. Akhirnya bolong katoke. Didondomi karo saun besi. Terus zaman Nabi Musa niku nek kena najis ora kena disuceni, dibuang. Lah nek tiyang sampun dosa, termasuk dosa besar karena apa? Syirik, menyembah selain Allah. Bertobatnya caranya dengan membunuh diri. Nek sakniki lak mboten, gak oleh malah bunuh diri. Syariat Nabi Muhammad tidak boleh membunuh diri, apapun alasannya. Tapi zaman Nabi Musa, kalau kamu ingin bertobat, bunuhlah dirimu sendiri. Fataba mongko
nampa tobat sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh. Inna ustune Gusti Allah huwa ya Gusti Allah at-tawwab iku zat kang nampa tobat ar-rahim turkan maha welas asih. Asihipun wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan fa akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Wa idh qultum lan kali ucap sapa sira kabeh wong Bani Israil ya Musa Nabi Musa lan nu'mina ora bakal iman sapa kita laka marang sira hatta narallaha sehingga ningali sapa kita Allah ing Gusti Allah jahratan hale cetha wela-wela. Terus tiang Bani Israel padha ngomong nang Nabi Musa, Nabi Musa, nek pancene sampean iku bener utusane Gusti Allah, ngajak kita iman marang Gusti Allah. Kita boten bakal iman nek durung mirsani, durung weruh nganggo mripatku dhewe apa wujude Gusti Allah kanthi cetha wela-wela. Apa yang terjadi setelah mereka mengatakan tidak akan beriman kalau tidak melihat Allah langsung secara jelas? Mana tadi? Fa akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Fa akhadhatkum mongko nyamber kum ing sira kabeh Bani Israil mau sing ngucap mau as-sa'iqatu apa bledek wa antum tawi sira kabeh tanzuruna iku padha ningali kabeh. Langsung mereka ya disambar petir, sambar bledek cetar. Wong sambar bledek mati ta urip kira-kira? Mati cah. Wong kekuatan petir halilintar itu berapa? Bukan hanya megawatt, ya. Listriknya besar sekali. Mati, sambar petir kok gak mati, sambar bledek. Nantang Nabi Musa, kepingin delok langsung wujude Gusti Allah, lagi sambar bledek wis mati. Oh, kok sombong. Akhirnya apa? Bareng wis mati, summa ba'atsna mongko kari-kari ba'atsna uripake sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh Bani Israil mim ba'di mautikum saking sakwise mati sira kabeh la'allakum supaya ana sapa sira kabeh tashkuruna iku padha syukur-syukur kabeh. Lha ngono kok kurang terima piye? Mereka itu sudah berbuat salah kemudian dihukum disambar bledek diuripno meneh. Lha ngono gak tobat ya kebangetan. Diuripno maneh supaya apa? Supaya bisa syukur. Diuripno meneh alhamdulillah ya iso urip meneh. Kok ora iso urip meneh ya mati terus. Sambil bledek. Sapa sing jamin sambil bledek mari ngono engko terus urip? Gak bisa. Itu suatu ya kenikmatan yang diberikan oleh Allah kepada Bani Israel pada zaman Nabi Musa. Lajengipun wa dzallalna lan mayungi sapa ingsun Allah alaikum ing atase sira kabeh Bani Israil saking panase srengenge al-ghamama mayungi ing al-ghamama ing mendung. Jadi Gusti Allah menciptakan mendung untuk memberikan payung mayungi Bani Israil supaya ora panasen. Wa anzalna lan nurunake sapa ingsun Allah alaikum ing atase sira kabeh al-manna ing panganan sing disebut dengan manna ya sejenis madu ya. Makanan sejenis madu diturunkan oleh Allah untuk Bani Israil. Wasalwa lan panganan sing jenenge salwa. Lek mana iku bentuke kaya madu. Kalau salwa itu sejenis burung puyuh kaya manuk gemek cara Jawane. Kowe enak iku puyuh goreng asik tenan. Diberi makanan itu.
Ya Allah, Bani Israel diberi makanan, minuman semacam madu, kemudian diberi makanan semacam burung puyuh. Ya, atau yang dalam istilah Al-Qur'annya disebut manna wasalwa, al-manna wasalwa. Kulu padha mangono sira kabeh min thayyibati ma saking bagus-baguse barang rozakna kang wis paring sapa ingsun kum ing sira kabeh. Diperintahkan pangano, minumlah manhanya, makanlah salwanya. Wa ma dhalamuna lan aja padha zalim, aja padha nganiaya sira kabeh na ing ingsun ing Allah, walakin lan tetapine kanu ana sapa Bani Israil anfusahum iku marang awak dhewe Bani Israil yadzlimuna iku padha ngani-ngoyo kabeh. Dah kurang penak. Diberi kenikmatan oleh Allah. Mereka kepanasan diberi naungan berupa mendung. Mereka kelaparan diberi makan. Ketika kehausan diberi minum. Ya. Manna wasalwatu minuman dan makanan. Hanya satu perintah Allah. Jangan berbuat zalim. Loh, ngono kok sik? Walakin kanu yadzlimun, walakin kanu anfusahum yadzlimun. Tetapi mereka menganiaya dirinya sendiri. Lajengipun antun sekedhik niki, antun kalih ayat. Wa idh qulna dkhulu hadhihi al-qaryata fakulu minha haitsu syi'tum raghatan wadkhulul baba sujjatan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Wa idh qulna lan nalikane dawuh sapa ingsun Allah, dan ketika kami berfirman udkhulu padha mlebu sira kabeh hadhil qaryata ing iki desa. Ketika itu ya Allah memerintahkan Bani Israel ya yang tadi ya sudah menyeberangi lautan merah ya sudah diberi banyak sekali kenikmatan tadi ya, diperintahkan masuk suatu desa. Fakulu mongko mangano sira kabeh minha saking qarya, makanlah apa yang ada di dalam desa itu. Haitsu syi'tum kaya apa, haitsu syi'tum kaya apa kersa sira kabeh. Makanlah seperti apa kamu menghendaki atau sepuas-puas kamu. Rogodan sak puas-puas sira. Kurang penak piye? Mereka perintahkan masuk desa. Makanlah apa yang ada di dalam desa itu, makanan sepuas-puasmu, sakarepmu. Pengen mangan mbek ngadeg, mbek melayu, mbek gulung-gulung, jungkir walik, sakarepmu. Kurang ono maksudnya. Tetep wonten adabe, adabul akli, adabe mangan iku kanthi pinara. Mangane nganggo tangan tengen. Sadurunge mangan maca bismillah. Ora kok sakarepmu mangan bojengit ya oleh. Mangan gulung-gulung ya oleh, ora ngono maksudnya. Maksudnya ya makanlah sepuasnya, mangan sawarepku. Itu ya. Wa dukhulul baba wa dukhululan manjika sira kabeh mlebu al-baba pintu gerbang desa. Sujadan kanthi sujud. Loh, iki aturane. Tapi ono aturane, kalau mau masuk desa di pintu gerbang kudu sujud dhisik. Pintu gerbang desa mau masuk desa itu sujud dhisik. Oh, gak kok sak kalune langsung melawayu berpenduk pakan dipangan lho. Se ono aturane. Sujud dulu. Terus bar sujud muni piye? Wa qulu lan padha ngucap sira kabeh hittatun. Hittah itu artinya apa? Hapuskan dosa kami, sepurane. Nyuwun sepura kanthi Gusti Allah. Sujud ini nyembah Gusti Allah, boten nyembah kok disone boten.
nyembah Gusti Allah, sujud, terus membaca kalimat hittotun atau hittoh. Ya, hapuskan dosa kami, ampuni dosa kami. Naufir mongko ngampuni sapa ingsun Allah lakum marang sira kabeh khotoyakum ing sekabehane dosa-dosa sira kabeh. Wasanazidu lan bakal nambah sapa ingsun Allah al muhsinina ing kebagusan sira kabeh. Tapi ternyata wong jenenge Bani Israil nek gak ngono gak Bani Israil nek gak dadi cerita ning Quran. Wis kurang penak piye? Masuklah desa, makan sepuasmu di sana, tapi sebelum masuk di pintu gerbangnya sujudlah dulu, kemudian minta ampun pada Allah hittatun. Ya, maka Allah akan mengampuni dosamu dan akan menambah kebaikan. Loh, tetap fadat dalam mongko ganti alladzina sapa wong akeh dolamu kang padha dolim kabeh saking Bani Israil mau qaulan kanthi pengucap ghairal ladzi sakliyane qila lahum kang den ucapake lahum marang alladzina dzalamu mau. Nggih, dadak diganti ora muni hittatun tapi muni hintotun. Ya, hintoh diganti hintoh. Apa nih artinya hintoh? Ya. Hintoh niku ya minta makan istilahnya koyo istilahnya wong miskin. Hintoh mohon ampunan itu diganti hintoh ditambah nun hintoh dari hintoh. Gara-gara kalimat sing diperintahno diganti kalimat lain. Fa anzalna mongko nurunake ingsun Allah alal ladzina ing atase wong akeh zalamu kang padha dolim kabeh mau nurunake apa? Rizzan ing siksa minas sama isanging langit. Jadi siksa itu langsung tumurun saka langit celorot. Parang tiang-tiang Bani Israil sing dolim kala. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Calon umat Muhammad boten wonten kados ngoten. Umat Muhammad itu umat pilihan. Nek nglakoni dosa tasik dirantos Gusti Allah, dikai kesempatan mbok menawa saya esuk tobat. Dadak saya esuk baleni dosane meneh, mbok menawa saya esuk iso tobat. Dirantos oleh Gusti Allah. Sampai hari kiamat benjing nembe di total. Akeh diambil karo eleke. Nek umat Nabi Musa langsung begitu mereka diperintahkan sing bener-bener mau dadak diganti disalah digantikan di hintoh diganti hintoh langsung tumurun azab saking langit ya minas sama saking langit bimakanu sebab barang kanu kang ono sopo alladzina dzalamu mau yafsuhuna padha nglakoni dosa-dosa gedhe kabeh. Terus niki perbuatanipun Bani Israil diperingatkan. Jadi zaman Nabi Muhammad niku tiang Bani Israil diperingatkan ya oleh Allah melalui ayat-ayat yang dibawa Nabi Muhammad bahwa kakek moyang mereka, kakek nenek moyang mereka dulu diberi kenikmatan, diberi kelebihan, diberi ini, diberi itu 1, 2, 3, 4 sampai 10 tak berapa tadi? Ya. Tapi mereka masih berbuat dolim. Akhirnya apa? Orang kena ditoto nek ngono carane, dikei kenikmatan, dikei kelebihan tapi sek dolim, akhirnya disiksa kalau Gusti Allah, diturunake siksa saking langit dumateng kaum Bani Israil sebab perbuatan dosa yang telah dilakukan oleh mereka. Naudzubillah, naudzubillah. Muga-muga kita sedaya sebagai umat Nabi Muhammad dapat mengambil pelajaran dari apa
yang pernah terjadi di antara kaum Bani Israel. Mugi-mugi kita diperintahkan ibadah, diperintahkan untuk taat takwa kepada Allah, saged nglampahi kati sae lan dipun larang cegahan-cegahan, larangan-larangan menika dapat menjauhi sejauh-jauhnya. Jangan sampai coba-coba, tak coba dosa, tak coba ojo. Nek nyoba terus mati piye? Naudzubillah, jangan coba-coba ya. Apa? Kita cekapaken semanten, mugi-mugi sedaya ingkang kita kaji menika saged dados ilmu ingkang manfaat fid dini wa dunya wal akhirah, lan kita senantiasa mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Matur suwun lan nyuwun pangapunten ingkang sakatah-katahipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.